Aku ya. tak dadi pawang wae. Aku tak dadi pawang wae. Heeh, ndang, kayak maju-maju. Ning nek amel aku Palang ora kuat. udan nek jenenge. Mbak Dani, Ye, menika Mas garapan Dani. tari putri, garapan tari mendeman. Mendeman, Iki- katitik kabeh mendem ya, Mas. Mau sing kakung ana mangan pitik urip. Heeh, nek iki kira-kira mangan apa, Wah, Mas? nek iki ana wong urip barang dipangan kok nek iki. Wah, wedon iki tenan. Ya. Oh, mangan sepada-padane. Malah ana sing mangan kancane barang iki. Oke tenan. Kurang ngerung kok ana. Yo halah. Jan iki Dik Lita, Dik Amel, Dik wah akeh banget iki aku lali iki asmane. Sopo